Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mantun ngawas saking nyai saking Kiai Doktor Kiai Abdullah bau malam mandar muka manfaat barokah. Saniki bagian kula kula nekel tasbih ngejak sampean dikir dumateng Allah. Tasbih niki niki sing dicekel kula, sing dicekel sampean. Iku lek dilakokne, diamalne, wiridane iso nekokne karomah. Lek Nabi iso nekokne mukjizat. Nggih? Pundi barokah iso lek wong biasa nekokne baro? Kaya sakniki niki. Niki nang Jember nggih, udan sampai meh maghrib. Omah kula sing gedhe niku bocor kabeh. Udane gede. Yai Abdullah sik burus tadi berangkat udan sik teng bangsal udan. Dugi ngriki kula kaget masuk tempur yo terang. Alhamdulillah potelim. Apa napa potelim? Apa potelim tadi ojen. Ondan hujan mboten ngriki. Mboten apa iki angsal barokah saking kekaramate Syekh Abdul Qadir barokah didone sebab istiqomah Kiai Jailani istiqomah karena istiqomah mana kibane pirang tempat 27 tempat mana kiban dan tidak usah ngundang wong liyo jamaah pun full niki. Ayo saniki kathah nopoten jamaah. Napa oh iki saking istiqomah Kiai Jaila la Allah dawuh nang wong sing istiqomah nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Aku sing ngomong aku iku nahnu Allah mbek malaikate. Auliyaukum sing belokon kabeh. Lek gelem istiqomah ngamale manakib angsal pembelaan saking Allah. Barokah iku pembelaane Allah. Iki diparingi terang saniki umat kata sedangkan yang tempur jok lore sampai bangsal sampai apa jenisnya jenggawa udan tengriki saniki terang dan niki liwat apa liwat istiqomah ngamale amalan sing diamale dari Yai Abdullah mau niku damai kulo bian mulai bian lek kate menyang menakiban kudu yakin ana jenenge barokah ana jenenge karomah lek kate menyang nang karomah barokah delena kali perasaane ilmune delen akale gudelen enggonen atine perasaane keyakinane imane dumateng Allah ketara barokah pulo biyen tau kawine Gus Helmi niki pun duwe anak Khalid niki sik kate kawin kurang rong dino kula ndak iso obah sakit Stephen Johnson iki cuma rai niki mboten kene api jariane bosok kabeh niki sikil kula niki ngeloncot kabeh ngeloncot ireng-ireng kabeh sing entek sik bokonge niku entek ana digrogoti entek kulit entek ketok belunge kula ndak iso obah waktu subuh sing nunggoni ana imam kalian Mahfud Adam kula Mahfud dak melok sakniki lek imam ana teng tanggul sakniki kate miring mboten saged kate miring mboten saged sikil selonjorno ditarik mboten saged. Ya Allah berarti aku wis mati. Ya Allah terus iku nang Allah. Batang aku ditekoni wong diambung tangan mbek wong mukjizat karomah macam-macam ceritane wong sing nyang aku diri. Iku duduk kula Kiai panjenengan ya Allah. Lek dak ada roh dak bisa kula lunggu. Kok sakniki roh kula pun tek pun dak ada rasa.
cuma urip tapi tidak ono rasa wis kok diobah ndak iso. Lah kula matur ngeten Gusti ridho lek saat niki kula Gusti kate berangkat cabutan pun ridho, lek boten paring ngono waras, lek boten ridho monggo cabutan kula pun ridho. Lek waktu niku teng masjid sembahyang subuh ra taufik imami. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iku ra taufik imami. Waktu ra taufik imami ya Allah ki subuh. Mantun ngeten kula ridho ya Allah, monggo lek pun dicabut kali panjenengan nyawa kula kula ridho, cabutan Gusti. Ilang bae kula. Ilang pas kula niki ketoke kumpul nang Jabal Qaf. Jabal Qaf itu satu gunung sing pundi wong sedunya wali-wali kumpul kabeh, jubahan kabeh wong, jenggotan kabeh wong. Lah tengeriku kula petuk mbek wali-waline Allah sak Jember, sak Banyuwangi, sing si ono sing wis mati panggih kabeh kali kula. Panggih kabeh. Pas mantun ngeten kate mlebu teng Jabal Qaf, ketoke Jabal Qaf niku niku nang Mekah ono jenenge Jabal apa jenenge nang Arafah niku. Lho, kumpul teng riko sedaya wong sing pidato nang ndukur. Nang tugu niku. Wonten tiyang nyapa teng kula? Yai, monggo tumut kula. Ah, sapa? Kula cekel tangane. Sinten panjenengan? Kula ndak eruh, ndak panggil, ndak nate temu mbek Siddiq Jember. Aku abahe Ki Ahmad Museri, jare. Loh, ndak kondo aku Yai Siddiq ndak. Aku abahe Ki Ahmad Museri. Kula cekel tangane. Panjenengan nek abahe Ki Museri glemor berarti panjenengan ke Mbah Siddiq nggih. Mesem, Mas. Ayo tumut kula. Jak mlebu teng Jabal Rahmayu. Jak mlebu kula mboten gelem. Mboten yai, kula kate ngawasne sing pidato niku. Sing pidato niku Nabi Khidir alaihis. Tapi emplok Nabi Khidir. Sing emplok si Abdul Qadir. Sing emplok si Abdul Qadir Jilani. Mbah Siddiq mlebu kula mboten gemas mendukung ngeten. Sing ngemplok si Abdul Qadir Jilani, sing diemplok Nabi Khidir alaihis. Mantun ngeten miber Mas. Put koyo kedap niku. Liwat kelencapan kene wong liwat ya ben ndak ana sing wani, sing iso gudak ndak ana. Mantun ngeten ngetan ngedul ana koyo wite waru ngono, wite waru rindang di situ hilangnya. Aku lo kena ketok menyang lo. Akeh wali-wali dengar iku sing kate menyang nang iku, tapi dak mlebu, dak ketok kabeh. Kulo dak ketok nang Nabi Khidir, dak ketok nang Bi Ilyas, nang si Abdul Qadir Jilani, dak ketok sing nang jarane. Numpak jaran, tapi sing nek numpak jaran iku si Abdul Qadir Jilani gendong ngemplok Nabi Khidir alaihis salam. Ilang dengar iku. Ketok kula sing ketok dadi patokan. Patokane kayu jati sing mari di poger iku telu. Lah kula nyono, iki wong mau, iki Nabi Khidir, iki si Abdul Qadir lan iki jarane ana kene. Mlebu kula. Wali-wali kabeh ndak ana sing mlebu. Ana swara sapa wong sing petuk bi Nabi Khidir bakal kabul hajat. Ana swara wali-wali kok kertek atine kertek kabeh padha. Ndak ana sing panggil. Pas pulau mlebu maca salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene. Iki gurune kon. Jare sinten niku? Jare Nabi Khidir alaihis salam. Salaman kula kali Nabi Khidir. Pas mantun ngeten kula singetenaken rai niki. Ndak singetenaken diidoni niki. Iwotain. Kula lek kabeh idone. Mantun ngeten, ayo salaman mbek gurune. Kulo salaman bi si Abdul Qadir. Kulo salaman bi si Abdul Qadir. Sampian nyuwuno nang Allah, sebutun si Abdul Qadir Jilani kabul. Tapi sampian lek wis iso panggil langsung bi si Abdul Qadir Jilani.
lek dak iso panggil langsung Besi Abdul Qadir Jilani liwato dhisik liman ajazani, sapa sing jasa sampean sing yakini sampean bahwa kalau nyebut Syekh Abdul Qadir Jilani kemudian mohon pada Allah, permohonannya dikabulkan oleh Allah. Siapa itu yang menceritakan ke sampean sing jasa sampean? Lek kula panggil salaman kula be Syekh Abdul Qadir Jilani, sing nyalam ne Nabi Khidir alaihi salam. Mantun ngeten ki urip ki anu kula. Sik kumpul mandi be para wali-wali, tapi kula wis waras. Sing loro kula waras. Akhirnya kula kawin yan. Dalam mimpi itu kawin. Mari kawin kula balikno wong sing ngati balik-balik nang tempat masing-masing. Wali-wali sing balik. Mantun ngeten kula rungu. Ngeding kan tidur ya lah kurang rumah itu mimpinnya dawa tapi ratau fiksi mimpin wirid la ilaha illallah la ilaha illallah kula mireng ratau fiksi durung mari wiritan mimpinnya dawa sampai kawin bilang. Mari kawin ngeturnya wali-wali sing balik kape. Kula petuk buruh wong Jember sing wali kula semer. Kula panggil jeneng niku wali. Saniki pun tilar dunya termasuk Gus Farid putrane Kiai Ahmad Siddiq panggil kali kula. Gus Yusuf panggil kali kula. Kula panggil Gus Yusuf panggil waline Allah iki panggil. Ha iku sing wis ana sing anu. Kathah. Lah wali lek dak wali dak ana teng tempat itu. Yang ada di tempat itu ada walinya Allah. Lah niku cerita pun suwe dawa ceritane kula melek rungu wiritan ra taufik dak mari sik la ilaha illallah la ane begitu dengar sikil kula iso digerakne kula iso miring langsung ngadeg kula saged langsung waras oleh endi otot wingi kok ilang sakniki pos ono jadi nyata saya tidak bisa apa-apa sing maha bisa dan maha kuasa Allah. Itu datangkan dalam perasaan sampean. Tak bisa apa-apa. Kayak Ustaz Jailani ini. Iki Yai Abdullah melebu Al-Qadiri Asro. Kaget. Asro ini sepolo. Aduh, ini sepolo. Ma Asro. Asro ini subhanalladzi Asro. Moho suci Allah Asro. Sing lakokno sapa ingsun dawuh Allah. Bi Nabi bi abdi kelawan kawulane lain-lain ing waktu bengi iki dudu asro asro ain asro asro 10 tadi Al-Qadir 10 iki tekone kidul rene ini adalah mukjizat lek nabi tapi keramat lek wali iki mauna lek buang iman kaya kejalani adalah orang beriman istiqomah amalane lek iki teko kidul nang kidul sempit titik jamaah ya. Anune tempat jamaah pengajian ndak koyo sini. Lek saiki ribuan iki umat. Nggih menen. Jembar nemen boten. Dan dibangun dalam sekejap iki. Koy Al-Qadiri kula bangun ngalih teko kidul ngalor 33 hari. Arek 400 ngalih bareng wis bisa ditempati. Itu apa namanya mukjizat lek nabi tapi karena lek wali karomah lek wali lek kula duduk barokah barokah Syekh Abdul Qadir Ustaz Jailani ki barokah barokahnya apa akan turun barokahnya Syekh Abdul Qadir Jailani lek sampean istiqomah koyok ke Jailani koyok niki wonten Ustaz Sultan Ustaz anu Hamsun Samsuri niku angsal barokah barokah teko amalane manakib Syekh Abdul Qadir Jailani santri ini kata tiap tahun bertambah tiap tahun bertambah tiap tahun bertambah ini Ustaz Rafiq beda Rafiqnya kita masih kenali kok beda lah itu minggu teko Rafiq ya menyangeri kau ini karomah barokah oleh barokah Syekh Abdul Qadir Jilani lewali karomah kulo duduk karomah masih mendapat barokah dari barokahnya Syekh Abdul Qadir Jilani nopo pale Yai Jailani duduk karomah barokah napa pale Ustaz Rafiq, napa pale Ustaz Khamsun, duduk karomah, barokah, barokah dari barokahnya, keramatnya Syekh Abdul Qadir, sampean kabeh sing hadir saniki mandur angsal barokah kabeh.
ketublaan barokah saking barokai keramatnya Syekh Abdul Qadir Jilani. Barokah keramatan Syekh Abdul Qadir Jilani iku adalah kuasa Allah, kuasa Allah. Nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo pasukan Surban berangkat kanggo istighfaran, nah, kanggo pesantrennya Kiai Abdullah Jalani. Monggo. Li abi wa ummi astaghfirullahal azim li abi. Monggo niki kelet-kelet luruh Kiai. Hal azim li abi wa ummi astaghfirullahal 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 azim li abi wa astaghfirullah al-azim li abi warhamhuma kama rabbayani saghira li ustadi astaghfirullah al-azim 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 li ustadi astaghfirullah Khususan iki khol saking Kiai Haji Nur Jailani, selamatan khol Kiai nomor satu untuk Abdullah sampun, Abdullah sampun kumu emas, Kiai Saha Kehmat Sabun Dewoso, Kiai Mahmud Ihsan Trenggalek, Kiai Haji Insan Trenggalek, lan Kiai Mukri Abdullah kumu emas. Sedayane almarhumin mandir di sepuro tusan Nabi Allah. Dan semua sampean yang ikut hadir di tempat ini, semuanya tanpa kecuali mudah-mudahan mendapat barokah dari Allah. Sebab berkah Allah, yang sakit pulang mudah-mudahan sembuh, yang punya hajat kabul hajatnya, yang banyak hutang lunas hutangnya. Sing rondo perawan dudo lek pingin rabi mandendang payu. Allahumma sayyulillahi lahumul fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Shalatu wassalam assalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu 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 ya Rasulullah sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Salatan. Salatan. Taftahu lana biha taysir. Taftahu lana biha taysir. Wa taghliqu biha anna. Wa taghliqu biha anna. Babas sarri wa ta'sir. Babas sarri wa ta'sir. Wa takunu lana biha. Wa takunu lana biha. Ya wa nasira, ya wa nasira, ya ni'mal maula, ya ni'mal maula, wa ya ni'man nasir, ya ni'man nasir, bijahil basirin nadhir, bijahil basirin nadhir, wal qomaril mustadir, wal qomaril mustadir, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, wa sallim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin al-Nabi tanhalu bihil uqadu wa tamfariju bihil kurabu wa tuqadu bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul hawatimi wa yustazakul ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli malumina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bibarakati wal karamati sultani awliya Syekh Abdul Qadir Jilani bisyafaati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biidnillah biridhollah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, innaka ala kulli syai'in qadir. Monggo nyuwun masing-masing ning Allah.
innaka ala kulli syai'in qadir. Apa hajati langsung nyebut dengan Allah. Takdir hajatina ya Rabb ya Rabb. Ya. Yang disebut dipinta umat di tempat ini ya Allah, kabulkanlah ya Allah, kabulkanlah ya Allah, kabulkanlah ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulana ya maulana ya sami' du'ana bi khurmat Nabi Muhammad la tangto rojana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah min Allah narjul gufran. Tahun besok khol malih tiap tahun tengriki. Mudah-mudahan kaya jalani bik nyai panjang umur, tambah barokah, tambah karomah, bandel terang, jembar, lebih jembar 3 kali lipat timbang saat meniko. Allahumma ilahana wa maulana anta ta'lam kaifa halana ilahana wa maulana taqabbal du'ana bi barakah wal karamah Syekh Abdul Qadir waliullah bi syafa'at Nabi Muhammad bi idnillah wa ridullah. Allahumma amin. Taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Amin. Tahassanna bidil mulki wal malakut. Amin. Wa tahassanna bidil izzi wal jabarut. Amin. Tawakkalna alal hayy alladhi la yamut. Amin. Ya Allah ya alima ma fi sudur. Amin. Ya alimal ghaibi wa syahada. Amin. Allahumma barik lana. Amin. Bi barakati walil azim. Wali tis'ah al-masyurah wali songo. Allahumma barik lana bi barokati wal karamati sultani awliya Syekh Abdul Qadir Jilani. Amin. Bi syafaati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bi idznillah biridallah ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lana ya Allah, semua yang hadir dari pejabat pemerintah, dari kecamatan, dari luar Jember, dari mana saja, santri-santrinya kejalani, jamaahnya dari Bali, dari Sragen, dari Kebumen, semua dari Lampung yang datang di tempat ini ya Allah, jangan dikecewakan. Semuanya berilah barokah umur, barokah tentrem rumah tangga, murah rezekinya, lunas hutangnya, hasil maksudnya, kabul hajat masing-masing. Engkau ya Allah yang memberi kabul. Allahumma barik lana yassir lana sahil alaina ala ziyarati Makkah wal Madinah. Semuanya berkah umur, mudah-mudahan tidak mati-mati. Kalau tidak nyampe ke tanah suci haji atau umroh, yang sudah nyampe mudah-mudahan kembali lagi. Karrotin ba'da marrot ta'ibun alhamidun sajidun li rabbina rabbil alamin. Allahumma
سلمنا والمسلمين سلمنا والمؤمنين سلمنا بلادنا إندونيسيا dari Sabang sampai Merauke, selamat dari malapetaka, selamat dari banjir, tanah longsor, gunung meletus, gempa bumi, ombak tsunami, selamat dari angin topan, angin puting beliung, selamat dari kebakaran, selamat dari petir yang menyambar, selamat dari macam-macamnya penyakit taun, dan selamat dari cekcok perang saudara. Salimna pemilu dalam 17 September Januari April, ya Allah berilah aman kondusif, sukses aman dan kondusif. Siapa yang jadi itu adalah pilihan panjenengan ya Allah. Kami semuanya harus sami'na wa ato'na li amri rabbina. Kita harus taat dan patuh akan ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma barik lana yang caleg-caleg DPR yang difatihai tadi dan yang tidak diikut fatihai tapi ada di tempat ini. Caleg-caleg yang hadir tempat ini jadi semuanya. Allah yang menjadikan. Allahumma barik lana yassir lana sahhil alaina umurana umurad dunya wal akhirah ma'ar rahati liqulubina wa abdanina wassalamat wal afiat fid din wad dunya innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna azwajana wa auladana wa talamidana wa jama'atina hadha ya rabb jama' manaqib waj'alna min ahlil ilmi wa ahli tuqwa wa ahli istiqomah wa la taj'alna min ahli sarri wad dair ya mughallibal qulub sabbit qulubana ala dinil islami wal iman ya muyassir yassir. Allahumma inna nas'aluka taysir fi kulli asir fa inna taysir fi kulli asir alaika sahlun yasir. Allahumma ij'alna azwajana auladana wa talamidana wa jama'atina hada jama' manaqib waj'alna min ahlil ilmi wa ahli tuqwa wa ahli istiqomah wa la taj'alna min ahli sarri wad dair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hormatin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Alhamdulillah awalan wa akhiran summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.